Dados mulai zaman Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi wonten niku mpun enten Ka'bah. Mpun enten Ka'bah terus Ka'bah nu di rumah Nabi Ibrahim. Syarate antohiro bi'ti al-taifina wal akifina war ruk'ais sujud. Wae Ka'bah diperuntukkan tiang-tiang sing salat, sing rukuk, sing sujud. Kemudian setelah Nabi Ibrahim beberapa generasi terus terjadi penyimpangan-penyimpangan nggih. Terus Ka'bah dadi kebanggaane tiang-tiang salah. Nggih niku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan zaman tesih kafir. Niku bangga nak mereka itu orang yang benar. Buktine dipasrai ngrumat napa Ka'bah niki eling-eling. Dadi Ka'bah iku barang suci. Dinggo agul-agulane wong kafir. Tiga sombong-sombongan terus menentang keberhadirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh gawe ukuran umpama Muhammad iku wong bener, iku dadi pengurus Ka'bah. Berhubung Muhammad ra pengurus Ka'bah berarti wong napa? Salah. Lha disebut mustakbiri nabi samiron dahjurun. Terus niki pentingnya ngaji nggih. Terus ada era di mana Ka'bah niku monggo sombong-sombongan tok. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza akhadna mustrafihim bil adzabi idza hum yaj'arun la taj'arul yawma innakum minna la tunsarun. Hatta idza akhadna sigo nalikane ngalap sapa ingsun ibtidaiyatun te hatta maknane ibtidaiyah mutrafihim ing pira-pira sugih-sugih wong kafir, utawa wong kafir-kafir sing mapan, aghnia ahum tegese pira-pira wong kafir sing sugih waru asa ahum lan pira-pira wong kafir sing pemimpin. Ta'ala bil adabi lan siksa. Ai saifi tegese kelawan terjadine perang yaum Badrin ing dalam perang Badar. Wong kafir diparingi kalah ning perang Badar. Idza hum nalikane utahi mengkono idzan nalikane mengkono hum te kufar iku yas'aruna iku padha sambat maksudnya bungok-bungok sapa kufar. Manane yasrohun sorohan bungok-bungok ya dijuna tegese padha bungok-bungok sapa kufar. Yuqalu dan ucapna lahum kedhi kufar padha wala taj'arul yauma. Aja bungok-bungok sira kabeh al yauma ing dalem iki dina. Innakum sak temene sira kabeh minna sange ingsun iku latun soruna iku ora bakal den slametno sira kabeh. Latum nauna tegese ora den alang-alangi sangka adab sira kabeh. Ketika teman-teman ana apa ayat pira-pira ayat ingsun minal Qur'ani sange Qur'an. Tutla iku den waca apa ayat alikum ing atase sira kabeh. Qur'an iku wis diwaca ning kowe tapi fakun tumangka ana sira kabeh ala aqabikum. Ing atase pira-pira tungkak sira kabeh ku tangkisuna iku berbalik sira kabeh to mlaku mundur sira kabeh. Tarjiuna tegese bali sira kabeh kohkoro hale mundur. Manane menolak kebenaran dianggap mundur ke belakang. Mustakbirina hale wong sing sombong kabeh. Anil imani sange iman. Kowe wong sing sombong menolak iman justru bihi kelawan nyombongno Ka'bah. Bil baiti tegese kelawan nyombongno Baitullah rupane Ka'bah. Awil harami to kowe sombong mergo dadi penduduk tanah haram. Bi annahum lan saat menika kufar iku ahluhu iku ngrasa dadi ahline tanah haram fi amrin ing dalam kesentosaan bi khilafi sairin nasi hale berbedani sekiranya manusa fi mawatinihim ing dalam panggonane annas. Wong kafir ku sombong banggakno Ka'bah zaman niku maksudnya samiron hale jagongan dalu-dalu halun jamaatan tegese kelompok yatahaddatsuna kang padha jagungan sapa jamaah billahi ing dalam wektu bengi haulal baiti ana ing seputar Ka'bah. Tahjuruna hale padha ninggalno Quran sira kabeh minas sulasi tatrukuna. Sangka masdar sulasi tatrukuna tegese ninggal sira kabeh Al-Qur'an ing Quran. Wa minar rubai lan dianggep sangka wazan rubai takuluna tegese ngucap sira kabeh wairul haqqi ing pengucapan sing ora hak fin nabi ing dalam hae nabi wal Qur'an lan Qur'an. Qala ta'ala afalam yadabbarul qawla. Afalam yadabbaru ana ta ora padha angen-angen sapa kufar asluhu te aslane yadabbaru ya tadabbaru.
Fadhimat mongko dene domno apa atau tak fidal ing dalam dal. Afalam yadabbaru ana ta ora ngenangen sira sapa kufar alqaula ing dawuh sing didhawuhna Quran. Ayil Quran tegese Quran adalah kang nunjukno ala sidqin nabi ing atase benere Kanjeng Nabi. Amja ana ta teka hum ing kufar apa ma perkara lam yakti kang ora teka apa ma abahum ing pira-pira bapak kufar ala walina kang dhisik-dhisik kabeh. Amlam ya'rifu ana ta ora padha kenal sapa kufar rasulahum ing pira-pira utusane kufar. Fahum mongko te kufar lahum maring rasul iku mungkiruna iku ngingkari kabeh. Am yaquluna ana ta padha ngucap sapa kufar bihi jinnatun. Bihi ku tetep ana ing Muhammad jinnatun te penyakit edan. Mereka itu berkomentar nak Muhammad itu dianggap edan jare wong kafir. Al istifamu te istifham fihi ing dalam dawa am yaquluna ditakriri krana ngukuhna bil haqqi lan hak. Rupane min sidqin nabi iku benere nabi wa maji rasuli lan tekane rasul lil umami maring pira-pira umat al madinah kang wis liwat. Wa ma'rifati rasulihim lan ngerteni pira-pira rasule kabeh bisidqi lan bener wal amanati lan amanat. Wa alla jununa lan yen to ora ana sifat edan iku maujud bihi ana ing rasul. Balja ahum bil haq. Balja balik teko sapa rasul tebal intikali krana pindah bahasan. Teko sapa rasul hum ing kufar bil haqi lan go barang hak ayil Qur'an tegese go Qur'an al mustamili kang mengku to kang mengandung ala tauhid ing atase tauhid wa syara'il islami dan pira-pira syariat Islam. Wa aktsaruhum ta'ake kufaril hakim maring barang haki ukarihuna iku gedeng kabeh. Walawi taba'a umpama kok anut apa al haqqu barang hak ayil Qur'anu tegese Qur'an. Anut ahwaahum ing selerane kufar. Nafsune kufar to selerane kufar. Bi anja gambare arep yen teka apa Qur'an bima kan perkara yahwunahu kang padha seneng sapa kufar hu ing ma. Rupane minasyariki yaiku ngakoni anane kemusyrikan wal waladi lan anak lillahi keduwene Allah. Ta'ala maha luhur Allah andalika saking kemungkinan dia anak. Oh iku ora mungkin. Umpama barang hak anut hawa nafsu, anut selerane kufar. Lafaz sadat tektine rusak, apa samawati pira-pira langit wal ardu lan bumi. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ard. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ard. Ai kharajat tegese metu apa samawat lan ard an nizamiha saking tatanane samawat lan ard. Al musyahadi kang den sekseni. Merga liwujudi tamanui krana mesti terjadine saling berlawanan. Fisyai ing dalam perkara, adatan ing dalam adate. Inta ta'addudil hakimin alikane wewilangane wong sing gawe keputusan utawa rivalitase wong sing gawe keputusan. Bal atenahum balena kana ingsun ing kufar bi dzikrihim kelawan peringatan ning kufar. Maknane bil Qur'ani tegese kelan Qur'an ala dikang fi kang iku tetep ing dalam Qur'an dikruhum ta nyebut kufar wa syarafum lan dadi kehormatane kufar umpama gelem maksud. Fahum mongko te kufar andikrihim saking Qur'an sing mestine ngelingno kufar ngoten nggih iku muriduna iku mengo kabeh. Am tasalu ana ta njaluk sira Muhammad hum ing kufar khurjan ing opah. Ajron tegese opah alama ing atase perkara cita kang teka sira Muhammad ing kufar bihi klan gowo minal imani sing iman. Fakharaju rabbika khair. Fakharaju rabbika mongko te opah kang saking pangeran sira Muhammad. Ajruhu tegese ganjaran sangka Allah wa thawabuhu lan tegese ganjaran sangka Allah wa rizquhu lan rezekine Allah khairun duwe apik. Wa fikiratin khurjan amtas alhum khurjan fakharaju rabbika khair. Sebagian kira khurjan standan amtas alhum khurjan fakharaju rabbika khair. Fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro dados nak khurjan nggih khurjan standan wa fikiratin ukhra khurajan. Yaiku amtas alhum kharajan fa kharaju rabbika fihi ma ing dalam khurjan awal lan khurjan sanine wa huwa ta'awwu khairur raziqin wa api zat sing maringi rezeki afdalu man tegese luweh api zat atau kang maringi sapa man wa ajara lan ngekeki opah sapa man wa inna kalan sak temne sira Muhammad latatuhum yaktine aja-aja sira Muhammad hum ing kufar ila siratin maring dalan tori tegese dalan mustaqimin kang jejeg dinil islami tegese agama Islam. Wa innal ladina lan sak temne wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladina fil akhirati lan akhirat. Maknane bil ba'si kelan tangi sangka kubur wasabilan ganjaran nalika bilan siksa.
Anis sirati saking dalan sing jejeg aitori kitekse dalan sing sejeg iku lanakibuna iku yektine mengo kabeh manane adiluna tegese melenceng kabeh wala rahimnahum pomo ngekeki welas ingsun ing kufar wa kasyafna lan buka ingsun mak ing perkara bihim kang ing kufar mindurin saking bahaya manane madarat ajuin tegese kelaparan asoba kang mekenani apa kelaparan hum ing penduduk Mekah bima kataone Mekah sapasini nak ing masa 7 tahun. Umpama Allah melasi mereka lalat ju yektine padha ndulurung sapa wong akeh tamado tegese ndulurung sapa wong akeh fi tughyanihim dalam kesesatane wong akeh dolalihim tegese kesesatane wong akeh ya mahuna hale mitar-mitar kabeh taro daduna tegese mitar-mitar sapa wong akeh manane ngalor ngidul yo pancet ning kesesatan walau kota khutnalan teman-teman ngalap ingsun ing kufar bil adab iklan siksa iljui tegese kelan kelaparan. Famastakanu mongko ora padha sopan sapa kufar tawadhu tegese ora sopan sapa kufar li rabbihim maring pangerane kufar. Wa ma yatadarruna lan ora padha DPDP sapa kufar. Yarghubuna tegese ora padha tenanan nggih ora padha tenanan targhib sapa kufar ila wa maring Allah biduai kelawan donga. Hatta idza fatahna sigo nalikane buka ingsun ibtidaiyah tunte hatta buka kalam alaihim ngatasi kufar baban ing pintu. Dza adzabun kang duweni siksa sahib adzabun tegese kang duweni siksa syadidin kang banget. Wa ta'ala adzab syadid yaum badrin iku terjadi ning perang Badar utawa yaum badrin iku terjadi ning perang Badar bikotli kelan den pateni ini tokoh-tokohe wong kafir. Idza nalikane ngono gumte kufar fihi ing dalem ikilah adzab iku mublisuna iku putus asa kabeh. Mublisuna iku putus asa kabeh. Aisuna tegese putus asa kabeh mingkuli khairin saking saben-saben kaapian. Mingkuli khairin saking saben-saben kaapian. Pun kula terangno nggih masalah niki surat ayat niki ayat Makkiyah. Terus surat niki surat Madaniyah tapi tentang niki ini ngenang Makkiyah. Teng mriki diterangaken oleh nafsir Imam Suyuti samiron tahjurun nggih mustakbiri nabi samiron napa tahjurun. Dados mulai zaman Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi wonten niku mpun enten Ka'bah. Mpun enten Ka'bah terus Ka'bah nu di rumah Nabi Ibrahim. Syarate antohiro bi'ti al-taifina wal akifina war ruk'ais sujud. Wae Ka'bah diperuntukkan tiang-tiang sing salat, sing rukuk, sing sujud. Kemudian setelah Nabi Ibrahim beberapa generasi terus terjadi penyimpangan nggih. Terus Ka'bah dadi kebanggaane tiang-tiang salah. Nggih niku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan zaman tesih kafir. Niku bangga nak mereka itu orang yang benar. Buktine dipasrai ngrumat napa Ka'bah niki eling-eling. Dadi Ka'bah iku barang suci. Dinggo agul-agulane wong kafir. Dinggo sombong-sombongan terus menentang keberhadirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh gawe ukuran umpama Muhammad iku wong bener, iku dadi pengurus Ka'bah. Berhubung Muhammad ra pengurus Ka'bah berarti wong napa? Salah. Lha disebut mustakbiri nabi samiron tahjurun. Terus niki pentingnya ngaji nggih. Terus ada era di mana Ka'bah niku monggo sombong-sombongan tok. Nggih nganti sakniki niku wonten tiyang sing meyakini Wahabi iku luwih bener timbang NU. Jare alasane wong sing ngrumat Ka'bah. Akhire ana wong kaji mulai nganggo madzhab saenake mergo roh wong Mekah iku ora ngoyo. Nang Mekah iku biasa salat ra kunut terus do omah ora kunut. Sesuai ning salat tuh ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajan kowe wong Arabi bento, wong Arab napa bento. Iki kula sering ditakoki. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih madzhab kathah. Anu sering ditakleti. Kula kan nate umroh 2009 terus haji 2000 pingin 2013. Nah niki London niki kula niki ra ngelu tapi maksa ngaji lah. Nak ngelu ra ngaji malah ora ngamal. Dadi tetep ngaji.
Kula niku sering ngertos ya, pancen tiyang Arab nggih sing bodho nggih langkung kathah nggih sami kaliyan tiyang Indonesia nggih sami sebetulnya nggih sami. Mergo kula nek jelek ngoten misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodho. Ah niku nek misale soft ngarep iku kosong. Niku memang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia jan saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngeluh banget kok mboten lungguh. Nah wong Arab mboten. Ya sehat iku salat wis gawa kursi. Wong gedut-gedut. Lah kula ngerti nak sehat iku nak soft ngarep iku kosong, kursine diangkat. Padahal niku lho. Jare tak maklumi nak menawa lara jebule kursine napa? Diangkat ya tenang ae terus digo-lugo meneh. Lungguhe lungguh kaya wong marung niku lho lungguh kursi mboten nak Indonesia lungguh sopan. Lungguh iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten lungguh napa? Kursi. Kok ya biasa digo mlaku kok di parah tenan. Ha niku sing kula nate ditangkleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus ni. Diawara telepon diangkat as-shalah terus dipadil apa sa'i meneh. Aku ora ngerti. Gus lha iku madzhab apa? Nek iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syar'i. Dadi mergo ning kota suci pusate napa Islam. Dadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusate Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jare wong NU lujute Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep waduh jadi satu-satu dadi. Lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune nek wis mantep kunut ya kunut ae, nek mantep 8 ya 8 wae ora usah anut Mekah. Mekah iku tahu dienggo kebanggaane Abu Jahal, Abu Lahab banggane nggih nganggo napa? Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus mboten. Misale sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub. Ujub ku nglebur napa? Ngamal. Sampeyan seneng sedekah terus mulai tebek sing mbok sedekahi ya nglebur ngamal. Wong cara pangeran niku duwe ndekne kabeh. Dikira iso ngarepe pangeran ngendikan, tapi piye kula sedekahi nang mulai tebek kula. Takoki pangeran, duwe sapa? Paham cara pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Dadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Nggih biasa mawon nak ada pembenaran dari mazhab kita nggih kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik kula nggih sering dipisoi yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan nggih. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma nggih mboten kula wales wong bodoh. Mator jadid. Ini rungokno sing haji-haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mator jadid, airport sekarang yang di Jeddah. Itu ada yang menghitung dari pihak Depak Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari Budi Ka'bah dari Masjid Haram. Tapi kalau mator kodim pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola mikot itu minimal itu marhalaten. Kira-kira kisaran berapa dua nopo marhalah. Dua marhalah itu ada yang ngitung 80 kilo, 84 nopo kilo. Niki rungokno ya. Niki kula tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate pernah pirang mboten? Nggih. Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasane kan ihram teng napa? Dhuwur napa? Pesawat karena sudah ada liwat Medina. Nah, liwat Medina kan jelas ya mungkin mikote saking bir napa? Ali. Tapi nak sing pun mepet haji kan biasane langsung napa? Mekah. Lah mungkin kuwatir gak entuk mikot. Kan mikot napa? Teng pesawat. Nah itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh nak menawi salah gitu delok kitabe mon. Kula nu gak ada kitab niku per 100 tahun, termasuk gak ada kitab haji terkini. Mulai karangane Said Muhammad, orang-orang kita, orang-orang Sunni.
sampai karangan Wahabi individu, kados profesor-profesor fikih Wahabi. Ya orang alim kalau yang profesor. Sampai fatwa Wahabi yang MUI-nya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi kados teng mriki kan wonten fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU macam-macam kan, non tarjih Muhammadiyah itu kan ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah itu rata-rata ulama sekarang tuh mengesahkan mikot dari airport yang jadid. Sing airport yang saat ini itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Artinya kalau tambah jauh dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya kan nih, paham ya? Kalau ini sing buatan haji lagi ngrungokno ben ngrungokno ilmu, coba perak kelar kaji terus buatan. Nah ilmu tetap barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetap sae. Jenenge ilmu tetap napa barokah. Engko karek mlebune napa. Pola mikot itu kan ngeten nggih, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pager. Jadi ada star. Jadi sebelum haji ngambil star disebut napa? Mikot. Jadi misalnya saking Madinah Bir Ali, mungkin saking Yaman Yalamlam, mungkin saking Irak Datu Irkin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi mun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah, dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat napa? Lewat budi Jeddah. Nah kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ikhram ke Solo malah mesti sah. Cuma keselen kemal-kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ikhram ke Jakarta mesti sah. Karena pola mikot itu mesti paling pendek itu 2 marhalah dari Ka'bah. Nah Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah. Enggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang motor jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah. Itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisu-pisuan tapi pisuane kiai kan ya apik. Biasane ora muni kakekane mau muni kurang asem ngono tok. Nah kakekane kan pisuane wong dalanan. Pisuane kiai tapi luwe elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke Gus sing ihram sangka matur jadid kok Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luwe jenengan atok misoi timbang muni ngoten iku men. Unjine ora pangeran kok darane mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan sampean darane apa ora mabrur. Lah nek cara jenengan lah aku wis biasa muni sah dadi aku muni sah wae apa mesti. Seperti banget siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin pangeran Nabi antara ketemu pangeran sah ora sah milih sah aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi napa marhalaten. Karena mikot ini tidak ada zaman Nabi Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat ini sampean latihan ngaji ya ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji ra gelem ngrungokno iki ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji sing kaji nggih tanglet kula, mergo ngalim kula padahal kula dereng kaji. Sampeyan tak ceritani, Dzati Irkin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama yang memutuskan itu Umar. Bahwa mikotnya orang Irak itu dari Dzati Irkin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari Dzati Irkin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang mikot, dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti di atas aman. Niki penting kula aturaken. Lah terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga ulama seluruh dunia ngeten pertanyaannya. Pesawat katanya, pesawat kalau dari Indonesia itu di atas Yalamlam, berarti ikut mikotnya orang Yaman. Karena ngliwati Yaman berarti mikotnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter ke Madinah,
Niku nggih liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno kan mungkin yang ngaji di sini yang produk pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sidik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah. Wallahi demi Allah saya ndak akan ngelewati Jakarta. Dia sumpah di darat. Wallahi saya ndak akan pernah ngelewati Jakarta. Aku seorang bakal ngidakno Jakarta. Bariku dekne numpak pesawat ke Surabaya moro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat. Ya melanggar sumpah. Wong dekne piye liwat Jakarta. Ana sing darani ora melanggar sumpah. Uang maksudnya orang liwati Jakarta ya orang liwati sikile, orang liwati secara. Tapi nak ning dhuwur ya ora diitung. Wong ning dhuwur. Lah justru nak sing darani ra diitung tidak mengesahkan juga yang mikot dari pesawat malah bro-bro-bro itu perkarane. Mergo ora iso misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat. Jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat terus kamu bar diliwati Ruhin di dhuwur pesawat. Omahku dhuwure aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo ora liwat dhuwure. Sah mboten sampean jawab. Mboten kan. Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ihram dari Solo, sing pun akhir ya biasanya sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat ke Solo langsung Mekah kan. Langsung musim apa? Haji. Betul nak yang sampean dengar kalau yang akhir itu ihramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti setarnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiane ning putih Solo. Ya tapi resikonya niku nggih, nek ampun kadung nganggo pakaian ihram dia sudah niat kalau melanggar ihram kena. Ya kena dah. Resikonya kan itu. Mesti saya tapi resikonya berda. Aja kaya ceritane wong-wong niku, wong kabeh ya wong awam-awam niku terus bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku ya anake kiai ya kiai sering kanca akrab ya ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti go takok-takokan tapi ora usah bayar bisane niate ngono kacau. Dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Nah, ini berarti wong kaji sitok untuk 1 juta, 2 juta dan lain-lain. Warga ini diprotes perkara ihram mikot niku meriang. Wah piye Gus? Kula nak ihram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ihram king Jeddah gak dinyali dipisoi tiang-tiang haji jare meragukan apa kemabrurannya. Hal-hal seperti itu, nggih memang nggih repot. Cara kula nggih, nak sampean haji sanut ae pembimbinge. Sementing ora kon celananan jin ngoten mawon sing pancen repot nama masalah. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ihram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah, beberapa ulama kita juga bilang sah. Nah, takbir yang di Fathul Mu'in, di sarahnya Fathul Mu'in di I'anah itu Jeddah yang dulu. Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu itu pelabuhannya itu mepet Mekah. Itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalat. Tapi kalau motor jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu jauh sekali, wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ra tok-tok. Wonten sing ngitung di catatan depak resmi itu 120. Berarti mun susuk ta. Susuk kada kan? Paham ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak. Kitab lho maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode
Terus kitab I'anah dikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 nopo kilo. Saniki pelabuhan mboten enten karena ndak ada yang liwat kapal laut, liwat airport. Niku sekarang pinten? 120. Mulane pentingnya istihad ke. Istihad iku wis pokoke anut zaman, tapi hukumnya tetep. Anut zaman hukumnya tetep ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih napa? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca napa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ra iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah iki bis. Lah iku berat hukum iku mestine tetep maca donga iku. Lah soal kok kendaraan iso unta suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah rasul ya ana gobloke. Lah nek anut sunah rasul maca donga subhanalladzi ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae cek ora persis sunah rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah cek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ayo repot. Mulane wong apa sini rasul iku ya ana klirune, tapi kowe nglirokno ya goblok kowe dadi sekuler. Tapi mbok imani teman-teman ya ketok gobloke wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik Kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal Kijang tentu tidak unta kan. Mboten Kijang enggak mboten. Nah, sama mikot yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setar arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lam-Lam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah ora digawe mikot. Lah ulama mamang kan ape gawe sok dadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan dzati irkan jadi mikot padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong misalnya enggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cocok gremang-gremeng kondo santrine dhewe rawani polemik. Kiai saiki anut negara, ilmune didakon ndi piye kok urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, enggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab nopo haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh itu kan dulu mesti ba'das zawal. Zaman Nabi mesti ba'das zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al-Mu'assib macam-macam. Lah zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini Sayyidah Aisyah. Ini dengarin. Saya bertaruh sampai kalau ketemu pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi ku suwi. Kados yang dhisik dolan Pak Alik Pak Dir atau dino patang dino apa meneh haji. Jadi Nabi dawuhe ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jare Nabi ya tak anteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi sahabat ya ikhlas wae wong iku keputusane Nabi terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi perkarane enggak ada kendaraan. Ya sudah nak nginep ning dulur ya suwi wong mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan misalnya wali Cirebon apa ning Surabaya ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan bariku ngliwati Bantul rabi. Engko rabi tok ndi Medion rabi. Mulane bisa wae sampean ira ganteng lah turunane wali mungkin wong wali dhisik ku. Mulane angger wong aku turunane wali songo perkarane lho itu memang iya, memang Pak Hamka sing terkenal. Itu mboten wayo. Niku trauma mergo ibuke. Ini cerita Pak Hamka. Ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo, Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak Hamka kancane babah kula zaman mondok Mekah. Hamka niku anake wong alim. Ane Hamka itu dekne ketua Muhammadiyah tapi didolano NU mergo Hamka niku wong nopo? Ngalim. Ya anake wong alim pancen Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar ning daerah-daerah daerah-daerah sana Minangkabau.
Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan, ngono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya mbok betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora ros. Pokoke ora usah mbok jero-jerono. Pokoke ngono model wong dhisik iku anggere dakwah ya tambah bojone. Ya kaya Sarif Hidayat itu wae. Nang Didi di garwa. Dakwah ning Cina ya mulai ya nggawa bojo, pokoke anggere dakwah. Lah saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone ndek alasan. Apa alasane rabi wong iso apa? Mulai dadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Nggih, ini menyangkut napa? Menyangkut napa? Zaman.